Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi guys. Ini masih edisi di belakang rumah ya guys. Ngerata nih lemah sing di ini kalau guys. Kayak bujuku macul-macul. Kowe engko lek kecetet lho ya. Nyapa to melok-meloki. Ya. Dan iki sangu ketan iki guys. Apa sarapan ketan aku? Buka no kak. Ketan tuh kak. Lah apa dikira? Kembang. Ya Allah. Ya apa sih kak? Andre ning ndi ta? Tuku. Tuku apa? Pacul. Ning ndi? Pasar. Ya Allah pirawan. Pacul di seket. Larang loh. Pacul gembreng. Iki guys sarapannya ketan. Mantap. Terus olah separuh guys ngurok. Engko aja awan tekonnya lemah. Bong apa jadi? Bong bulek kan. Nyawakmu tuh sing kebulekan. Sono tapi. Bengkeknya lama. Sampai menggah-menggah. Tapi gua paling diajak berarti. Iki anakku lanang yang melok ngiwangi guys. Tapi di belakang layar. Sarapan ketan cek. Ya kak. Kayak nondre ya. Dang megawe gentenan ae. Lek mu tuku apa ning jajak mau? Takut-takut saya gane pira ini satu sene Kangdon. Satu. Wes ayo. Ini nang kok ora. Wis tanda rasa bengok-bengok Andre kayak Andre teko guys. Asih dijale. Satu. Suarmu anyar ta? Kardinal lho. Engko teko neh mari ki Andre lemah Andre. 10 jatahe. Ya sing kono barang lho ya Jawaku sing tak tanduri kates ya. Ning kene kan ketutupan apa jenenge iki lho kambil. Ayo Andre. Iki. Awak gak etok. Wis sarapan? Enggak kayak ketan. Kae. Macul sik. Ini murah ini iki. Beh, Lah sing ning kono apa? Emas. gak regop kae ngene kae. Andre. Sing iki Andre. Tuh ruangnya. Kong, kalian balik kan ya kowe, Bawin. Mbah Win Mbah Lis. Nyapa? Mbek sapa? Matik. Iki mentune iki mau. Sapa? Matik. Pijet gendeng ngono. Nggo mobil. Sopoan? Bawin, Bamin, Evan. Terus Kayak anakku, guys. Basi mama kae. Ayo Andre obah awake, aja obah lambene tok. Kok tak sarapani ketan neh mari iki. Ya dah. Pokoknya dimarekne, iki engko teko neh soalé armadane. Kayak kuat Andre lek wong macul, guys. Pokoknya wis disarapani wis. Oke. Ki anakku lanang ya ndek kono kae, guys. Kesel mari macul pisan yo an. Kayak ning kono gawe diang ben gak enek nyamuk, guys. Biasa iki nyamuke akeh soalé. Kayak bojoku gawe diang. Ki ndeknane padahal wis diresiki Mbah Dewor. Wis kaya ngene iki neh, guys. Suket. Iki klapane urung wayahe ngepek kayake. Patu aku dhewe nang iku.
Tinggal 4 pohonnya kelapa guys. Dan iki sih kecil. Kayak gelugune nek loro kayak dijiarne nek ngono kayak Mbak Andre. Engko wit manggise mati neh lho ya. Ayo Andre, kuwi gedange kuwi kira-kira apik apa ora Andre? Enek ontonge barang kae. Engko sananu virusen neh, ya. Oke Andre ning kono guys. Semangat Andre. Iki ya wis ngene iki ya guys YouTubeku tentang keseharian video Andre ngono kuwi lho guys. Ayo anakku lanang ngurung terjun iki. Alah, ketep balik. Ya Allah sandalis tak bawaan kae Kak. Sing ireng lho. Gorene. Gak usah sandalan sampean. Awas nek nganu lho. Ya iku. Nggih sandale Andre rek. Lah. Ya kok. Alah kuwaan ki opo sisian. Engko uncalno lek saka kono. Asih besi dalane engko nek rine. Kayak naya. Ya ya. Kula Kak kayu manggar bareng kula uncalno ngarepmu. Asih besi. Balik. Kesel di sana rek. Sarapan. Semangat, Dre. Iki mau aku semari teko kebone, saiki aku leyeh-leyeh di ruang tamu ya, guys. Iki sakjane karo dikancani kopino enak, guys. Tapi sayangnya aku nggak begitu suka sama kopi. Tadi ya wis ngene iki ya, guys. Ki mau wis mari masak. Nginem ya wis mari iki, guys. Mari nginem. Saiki wayahe leyeh-leyeh. Leyeh-leyeh ning kene guys. Ki mau bojoku ning ngarep lagi buka toko karo Andre. Wes ya guys, tak akhiri sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Jangan lupa like, comment dan subscribe di channel Diandava Family.